Ayo jabuten nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo tak selenggarake regane iki ku, Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Isih nyawane papat lho. Weh, ladara, kowe njabut aku ora mati, tak jabut gedhong. Oh. Wah. Dewa do tekan kene ya, Tru? Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya, Tru? Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Merga saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ewangi aku? Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-bunane karo bapak. Men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning merga guru ki jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Mekasan sumpahku ki dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat mbun-bunane. Gareng wis ora tedas apa-apa. Ya, Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya, Reng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap gerak. Waduh. Ora tak siapke linmas ki arep tuman ora. Wis dadi tak dadeke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu kok cangkem. Surahmu Sembrono, minggira nek pancen kowe moh perang kowe mundura. Tan tangane karo Petruk. Heeh. Pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Tinututi lamun katututan Truk. Iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan? Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ayo. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh, Pak Cari. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint? Ayo. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku untung musuh tukang njabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ki ana ora sanggup catut. Nah. Hartaku kok nyatut untune Yama Dipati. Dheke sadurunge njabut nyawaku jabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung udus kowe. Iku senengane nek dikeplak mbales e. Mbales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala gareng tak tampa.
Pangestuku tampanono. Lho nggih. Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula, ya Nalagaring ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula, ya Petruk ulun tampa. Bathara Brahma, Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur, ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula, ya Gareng ndak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula, ya Petruk ndak tampa. Yamadipati bekti kula, ya Bagong ndak tampa. Ora ngecer. Wajabun ya wajabat untukmu. Wonten menapa Pukulun? Nalagaring pripun? Aku entuk jawing Wang Pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning Kahyangan, tak cemplungke ning Kawah Candradimukha. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyarian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa, kowe ngerti? Pukulun Bathara Brahma kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa Nalagaring. Setyaki tinunun, waduh. Gadanira wirang tumandang. Ben Bathara. Setyaniku garwanira. Ameng gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok ngleleng ora. Sri Baladewa Narpati. Nah iki ngopo iki ora. Ora sah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wade, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, Buk terus reng. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena ngapa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah ya apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalah apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu. Ora minggat suarep aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene merganing patimu, mang maju kula ladeni Bathara Penyarian. Mati, wes ora.
padha medhun. Oh iya, Ding. Dian. Ngatek aji lembu sekilan kowe kebarak. Ayo. Milih awakku. Jabut nyawamu, jabutan. Awas. Oh. Wedan. Kang. Ngapa ya muda iki? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon Buddha. Dunjuke sik, dunjuke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, Gong, kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem. Ya mau dipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak kowe. Gong, ora wis didilat bapak nang bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabutan nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo tak slenggarake regane iki ku, Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat lho. Weh, ladara. Kowe njabut aku ora mati, tak jabut kena. Aduh, ayo. Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Ki sapa iki? Brama. Wedan. Kowe Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut nyawamu. Aku
mataku lamur kok ya. Petruk sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur senane ora. Iya, cuman balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, ana sing rumen dlepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis ora ngono ndadewane aja ora sak kepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Wih, Gong, ha? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus, ayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu naik kene ya. Marika den prayitna semuriris. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngendikanipun Kakang Ismaya? Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kowe nanti, Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak ki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun, tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki natohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Loro gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik aja wis aku wae. Aja, karo aku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Gareng aja ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku ro gareng wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa?
ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging klebet Nala Garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye Nala Garing wis ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Ya wis ide ngono lho. Nek kowe arep ning Kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku Nala Garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nah ngaten kula aturi bidal. Sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo mati uripku aku ikhlas. Wis ketok paido le. Katresnane kakang-kakangmu ketok paido. Aku munggah ning Kayangan iki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga kusnul khotimah ya, Tru. Anjen setan ana. Lah witena piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Kang. Titip bojoku ya, Kang. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong. Ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang ruktinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegel aku antara. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggo gara-gara. Ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong bapak ya, Tru. Ya wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjing setan tenan. Ya truk mangkat yo nderek bapakku ndak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrukti bapak kle. Wes mamring sepi iki. Monggo mengkari 3 dina aku janjeni karo masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gek Semar malah minggat. Gareng ya melu, Petruk ya melu. Terus piye iki? Tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petruk mbelani aku ning jane nginggati aku. Nginggati masalahku. Wis kena aku ra budidaya, sapa ya sedulurku sing iso mbantu karo aku ki. Monggo Semar ki. Woi, Jandeng. Kelingan aku. Semar ki duwe kakang. Ya kuwi Kakang Tomblok. Togok. Wah, siwa Togok arep tak jaluki donatur. Kanggere ora ngegawe tonyo siwa Togok. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane.
Siwa Togog, Siwa Mbira tak jaluki kabeh. Kejaba saka kuwi aku arep nyuwun pambiyantune Siwa Togog. Ki bapane ora tak slametke, Gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tuwa, kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Togog. Aku rawa wae. Aja kaget penggalemu ya wae, siap-siapke kabeh bondo didelikke. Ndak tak colong wae aku teko tenan wae bektiku katur ya wae.